Halo kawan-kawan, saya iki lagi menuju di lokasi kebun kopi. Kebun kopi ngon aku ki kopi setekang. Ki kopi setekang kabeh. Tapi lagi mulai woh. Lagi mulai woh kaya ngene iki. Iki gek buah pertama iki kopi kaya ngene iki ngon aku. Ki kopine kaya ngene iki buah pertama iki. Sok ben nek wis buah kedua iki tambah akeh iki. Kopi kaya iki. Iki sing diarani kopi moka. Iki kopine wis ora ana sing abang iki. Iki kopine ana sing abang. Ki mudhun-mudhun ya kopi kabeh. Ki wis ana sing abang siji loro lah. Yo termasuk apik iki. Kopi moka wilayah Purworejo. Setekang kabeh iki. Nek ora setek ora dadi kaya iki. Nah, ki kopine. Ki wis memang ora ana godhonge dhewe. Aku yo ora tau pernah ngresiki. Kopine ngasek padet kaya ngene iki. Kopi moka Purworejo iki. Di wilayah bener. Wis mulai ana sing abang. Tenanan iki kopi ngon aku. Bisa dikonsumsi didol. Sekilone mbuh nek saiki wong iki ora musim kopi, ora wong musim panen kopine. Kok nek wis kopine musim panen ya regane larang nek. Iki kudune tunese kaya ngene iki diguwak iki. Kaya ngene iki nek ora diguwak iki nggarai ngarai wohe kurang apik. Kopi iki kudu tunas kaya ngene iki diguwaki. Nah, ki nek setekang memang batange kaya iki. Nek setekang batange pelengkung ki nyeteke ning kene iki. Langsung blengkuke rono rene. Ki yo setekang. Nggih nek tunas kaya ngene iki mben dingeh munggah. Munggah nek dhuwur wis setek maneh. Nek penyetekan kudune kaya ngono kuwi. Ki malah ana sing kembrukan wit karet barang iki. Ki wit karet ngembruki. Kopi wis mulai abang meh panen. Ki sekitar setengah bulan maneh ya dipeti kabeh iki kopine iki. Wis abang kabeh nek sebulan. Nek setengah bulan ya wis ana meh paron nek setengah bulan. Kopi moka iki abange ya wis paron nek setengah bulan. Ya aku karo mlakune mentelusup iki. Nek ora mentelusup ya ora ketok. Ngon lokasi kopi ora ketok. Aku nek ora karo mentelusup. Gone kok ngene iki. Ki sing apik memang nek nyetek di cabang telu. Aja kok cabang siji nek telu dadine apik iki. Bisa ngiwa nengen ngulon ngetan nek cabange di telu maupun papat. Ki kopi moka sing andalan tenan. Koling-koling nek sing wis biasa ning kebun kopi, kebun lombok karo kebun terong, kebun jagung, kebun timun, kebun semangka koling-koling karo aku. Aku ya petani desa pelosok wilayah Purworejo bener. Terima kasih kawan semua.